Asik. Majikan lanang Jajal kanggo bapak hajat. Kanggo majikan lanang. Yang sebelah sini buat siapa ini? Ini Aburhan. Majikan Nom. Keluarga besar Puskesmas Ligu. Keluarga besar Puskesmas Ligu. Keluarga besar Ibu Bidan Sri. Ibu Bidan Tia. Ibu Bidan sambil goyang Bu Bidan. Bos apalah kula sumawung kedua ana wong martabat ning hati Pak tintang tang tang. Ayo bos. Cinta beli nyampe sing hadir ngasabri waru sing awit pengen kula demani dikan awit ajan ngasih ning wong majikan lanang sing tak demani wis duwe rabi kula mung bisa sayang sing kadoan mendem tangan gemandak simpan ning hati donok sadar beli mungkin bisa duwe